kene basa Hong Kong iki kayau, kayau. Nek basa iki kene napa? Kayau, kayau. Kuwi isane namung sik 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 Taiwan iki kuwi isane. Kayau ngene. Kayau. Iya. Kayau. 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 Nabi Muhammad. Semangat nambah loyo. Semangat ya. Gak disokok ora gelem muni. Sami Muhammad. Koro-koro niku bar mboten akhire Pak Jar niku dawuh ngeten. Ternyata mboten mek kudu ngapura tok dosa kula lan dosane kon sing hadir teng majelis niku. Kula padahal niku kan becik ditambahi bonus karo Gusti Allah napa? Apa niki bagian kula? Jenengan piambak, jenengan pesane piambak ngene niku. Bahkan nasib bagian kula napa? Pakaian perhiasan dari perhiasan hijau dari surga, pakaian kehormatan kemuliaan dari surga. Sik ditambahi ngoten niku wau, masyaallah. Pengen apa mboten kira-kira? Kula yakin pengen sing hadir tur iki yakin mboten tau enek sing mendem. Sing tukang mendem mawon, halo. Di ngapura dosane gara-gara maca selawat ganti banter, tur iki tiange sae-sae kabeh. Amin. Amin. Luweh apik insyaallah kenikmatane luweh saka jar niki wau. Amin ya rabbal. Buat salawat sing bandar. Ayo muni kabeh sing bandar. Salamullah ala toha rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Salamullah ala toha rasulillah. Warga napa mboten? Pengine tenanan apa ukur-ukur? Tenanan. Janji? Janji. Ndak blejani janji? Tenan. Aku ndak yakin. Sebab syarate wong mlebu swarga kuwi kudu mati dhisik. Gimana jadi ingin masuk surga apa enggak? Ya, si jawab maling sipi. Diomongi syarat rukune mlebu swarga kudu mati dhisik, sing jawab pengin mlebu surga kok maling sipi. Kuwi sing salah sapa? Ayo.
jenengan sik sido pengin mlebu swarga napa mboten? Pengine karo pengin ditukokne gelang, ditukokne kalung, ditukokne lipstik matte, pilih pundi? Pilih pundi? Lek jenengan pengin mlebu swarga niki pupung wulane wulan Muharram. Bulanmu Muharram. Nggih, syaraté wau panggah mati yo panggah, tapi matine keri ae. Nggih to? Syaraté mlebu swarga kudu mati, tapi matine keri ae. Lah, di antarané malih lek pengin jenengan mendapat jaminan ndang mlebu swarga, aja ndang mlebu swarga. Dange keriyae ndak usah pakai, ndak pakai dang, tapi mlebu swarga mumpung wonten ing wulan Muharram niki wulan sing mulya wulan sing mulya di antarane kemuliaan-kemuliaan wulan Muharram niki kuwanasan sehingga wonten dawuh sapa wonge kok gelem poso wonten tanggal 10 wulan Muharram niki Asyura sing terkenal dengan istilah Asyura kan poso wonten wulan Muharram ada Asyura ada Asyura Oh.
Sami haji nopo dereng, jenengan sadar nopo dereng.